Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam. Kula sowan niki ngerti pusaka kunan apa pusaka model niki nggih. Niki kula kepengin ngetos manfaate napa niki, Mbah? Cobi. Oh, nggih. Niki pancen pusaka yang paling sepuh, Mbah. Niki pusaka Sumyang Jumbe. Niki pusakane. Oh, Pusaka Sumyang Jumbe berarti niki. pusaka sepuh nggih. Nggih. Niki saking daerah Jeruk Legi. Oh, niki pusakane. Kangge napa ibarate, Mbah? Napa Nggih saged nggih pitulungan anak pitulungan? putu. Oh, pitulungan penyakit bangsane. Nggih, lah niki setunggal malih niki pusaka Cumpet Geni niki, Mbah. Oh, Cumpet Geni. Saking Jogja. Saking daerah wetan lah. Ini pusakane. Nah niki sing setunggal malih niki, Mbah. Niki nggih sami Sumyang, tapi namane benten. Niki Sumyang Jubah Ireng namine. Jubah Ireng nggih sami saged nulung anak putu. Oh, mbak anak putu suker iki saged nggih. Nggih. Pertolongan nggih. Nggih niki. Nggih. Pirose niki pusaka disenengi teng tiang-tiang pusaka niki. Oh, Terus kula simpen mawon teng griya. Wonten sing perlu nggih monggo teng mriki tempate Sumyang niki. lah bangsane niku bangsa jimat-jimat liyane pusaka mane wonten bangsane batu napa Paling niku oh, sejenis ali-ali Nggih, napa Pak. nggih. Kata Cincin. sih, kata nggih. Tapi ya cukup semanten mawon. Nggih, wonten benda-benda sing kados niki tesih kata sing bareng kula pidhokaken teng bae. Cukup semanten mawon nggih, Mbah. nggih, matur nuwun. Semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.